Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Masih setia di jalur satu Singkal bersama Mbah kita, Mbah Katam. Sugeng Ijing Mbah Katam. Sugeng. Ini ketemu Mbah Katam sedang berujul di Tegal Karangkembang. Oh, dhisik anjenengan kok kali Saiful wau. Oh. Ya. Oh. Wah, betul resek, Mbah. Ini piye? Betul godhongan. Ngopo ora riji ya? Nggih. Oh, kan. Oh. Oh, ya. Cak Mul berai ya, Mbah? Ora, Mas. Oh, Ulon wong. ulun. Dik. Iku lho, Dik. Tegale unggul, Oh, nggih. Lembong. Kali unggul. Unggul. Ya. Oh, ya. Oh. Ya. Ler dereng wayahe, Mbah nggih. Urung alori. Mben nggih wayahe. Iya. Ya wis ana di lor ya. Oh, tapi dereng wonten tiyang garap. Urung. Ya mari di kene. Lagi biasalah bareng kadang jenengan. Saiful kali Cak Mul bareng alor. Lha iki tunggali. Ya tunggali di Saiful. Bakale. Muliki. Oh, nggih. Tunggali kan. Engko bakal iso campur wong telu, Pak nggih. Di kono arah ambek bapaknya Saiful. Prei koyo Mas Sai. Oh, pre ya. Oh. Om dereng anu iki wau dereng wungu pas kula mriko. Berarti yo pre ya.
Oh, sing nggak ada sami niki sing nggak ada tegile. Iya. Hewannya Nggih. tarat-tarat. Eh. Niki pun disuntikaken apa dereng, Mbah? Wis, Oh. suntiknya Mas. Karo? Iya, Oh. oleh rungulanan Oh. Dados napa mboten nih? tadi. Oh. Tadi biasa. Wis liwat rungulane tadi. Tapi dereng ketinggal nggih. Urung ketol. Oh. Penak lemah rupine, Mbah. Enak sing gimana makan sing iki winginane yo ora makan iku kula nu meneh tunggale aduh. Kena truk ah, Mbah? Walot. Oh. Oh, Mungkin rupane walot nggih sing iki. walot. Iki sik makan kamu. Oh, nggih ini gamane sik makan kok. Iya. Oh. Asup ya, asup pi. Santai ae, Santai Pi. pi. Wau jenengan budal niku anu, Oh, ijing wau. iya. Saeul dereng budal sampean budal. Wong Iya. kula nyusul kok tegriane kok. Mas Saeul. Nggih, tegriane ul. Niku napa Mbah kok luka-luka niku? Anu pangani laler lho, Mas. Lah niku ndek pundake re. Iya iki. Kan pundake ora kolan pasangan. Lah iya. Untung ndek wingkinge nggih. Iya iki. Nah, ini di istirahatkan baik sapinya maupun orangnya. Mbak Katam santai kok. Udah tua ngapain ngoyo ya, Mbak ya? Santai, santai. Isu apa sih? Penting gak kedengkek aman. Nah, ini suasana paginya ini. Ini cerah tadi itu, bagus sekali pemandangannya. Ini habis dibakar tebunya lalu dilantir atau pedot oyot. Pekerjaan nyingkal di tanah kering ini orang-orang sering menyebutnya brojol. Oh. Waduh, ya. Oh. Eh. Nah, demikian sahabat Kanyawara video kita kali ini bersama Mbah Katam.
Saya akhiri, wallahu muwaffiq ila aqwamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.